jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplope rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene Nduk Rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing mentelung etan tunggale nggih jadah niku. Mbah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike oh. Swara suling masuk langgam sapi dulu. Tak bisa ya.
bebet pepeteng tan kena bang bang wetan sempurata jebul kae sing tak anti-anti wis teko kene Mbak Lia Sundari. Coba. Mumpung iki diparingi udan, Nduk. Ya, Mak, ya. Ngendikane para kiai kae, kala mangsane wong ndedonga ki bakale dikabulake karo pangerane lamun ta pinuju ana tumuruning riris utawa tumuruning jawah. Ya. Banjur ndonga karo sapa? Ya ndonga marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat, ndongaake kabeh para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing kene. Oh ngono. Dongane piye, Mak? Dongane
ana sumur neng pinggir sawah. Muga-muga wong kali pancur kabeh diparingi berkah barokah. Amin. Lungguh karep yen numpak sepur. Muga-muga kabeh wong mbamban kerep sehat panjang umur. Ana sumur neng pinggir kebon cengkeh. Muga-muga kabeh wong kali pancur diparingi rejeki akeh. Lungguh neng ngarep hawane panas, muga-muga wong mbamban kerep utange lunas. Ana ula mangan walang. Pancen yen Mbah Trima pinter yen kon ngenyang dalang. Ngono ya, Mak. Iki awake dhewe luwih dhisik matur nuwun karo para panitia sedaya. Iya. Mligine Kang Mas iki mau sing kepareng penekan bot-bote arepe ngayomi ben sindene ora kudanan. Iya. Sing penekan mau. Aku wis was-was, aku wis semelang, aku kuwatir merga kono ki nggon listrik lho Nduk, yen nganti ana apa-apa lak ya awake dhewe melu ketiwasan. Iya. Wabil khusus dumateng Kang Mas kala wawi kang kepareng penekan wonten ing tenda enten terop mriku, mugi-mugi tansah pinaringan sehat panjang umur. Amin ya rabbal alamin. Kaya ngono kuwi Nduk. Sembah nuwun, Mak. Iki dalam rangka tasakuran utawa kaprahe diarani bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan. Iya, sing mapan ana ing Kali Pancur, Kampung Kali Pancur, Kelurahan Mbamban Kerep, Ngalian Semarang. Ewadene yang menjadi penyelenggara adalah RW 3, RW 5 Kali Laladan Mbamban Kerep lan uga RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Oh ngono kuwi. Ketua panitia nenggih Mbah Trima Atmaja, selaku sekretaris nenggih Bapak Sutriyoso. Bendaharane ya kuwi Bapak Suwardi. Lan hebate ini adalah kerjasama yang baik antara pemerintah Kota Semarang dan juga warga masyarakat di sini, karena terwujudnya acara bersih desa yang digelar sangat luar biasa karena swadaya dari masyarakat dan juga bantuan dari pemerintah Kota Semarang. Weh ngono kuwi. Elok. Luar biasa ya, Mak. Kaya mengkono kuwi lan mau dawuh saka panitia supaya para kadang-kadang utawa punden sing kepareng ngestreni selaku panitia ki ya diaturi asmane siji mbaka siji merga ki sangat berperan. Iya, ngaturke panuwun dumateng Bapak Agung Susilo SE selaku lurah wonten ing Bamban Kerep. Ugi dumateng Bapak Anggun Budi Pramono Esos MAP selaku lurah wonten ing Kali Pancur. Penanggung jawab nenggih Bapak Sukirno, Ketua RW 3 Mbamban Kerep. Lan ugi Bapak utawi Mbah Trima Atmaja, Ketua RW 5 Kelurahan Mbamban Kerep. Bapak Sarbini, Ketua RW 4 Kelurahan Kali Pancur. Lan ugi Bapak Parjo Wiyono SH selaku penasehat. Pak Sutriyoso wis tak aturake mau, lan ugi sinengkuyung dening kabeh para panitia, wabil khusus selaku penggalangan dana ingkang dipun pandegani dening Bapak Suwito. Wah, kaya ngono kuwi. Ngono kuwi, Nduk. Lan aku kelawan kowe wajib nderek nguyung-nguyung anyeng kuyung adicara bersih desa sing digelar ing ratri iki. Ngono ya, Mak. Merga ngene, Nduk. Sing jenenge bersih desa utawa sedekah bumi utawa apitan, ana uga sing ngarani bersih dusun utawa merti dusun. Kuwi mujudake adat utawa tradisi sing ditindakake dening piyayi tanah Jawa wiwit jaman Nama kuna. Sing intisarine ya kuwi para warga masyarakat ngaturake syukur marang ngarsane Gusti ingkang nyipta jagat, awit kamurahan lan uga kamulyan kang wis diparingake. Ya adat lan budaya sing kaya ngene iki sing mbedakake wong Nuswantara karo bangsa liya. Tradisi iki sing dadi jati diri utawa identitase wong Jawa. Oh kaya ngono ya, Mak.
Lah kejaba saka kuwi bersih desa dadi ajanging sedekah sing ditindakake dening para warga. Sedekah kuwi lak weweh ingkang awujud apa wae ingkang bisa maremake marang wong liya. Mula bersih desa ingkang ditindakake dening para warga iki mujudake amal sing becik merga bersih desa sing digelar iki tujuane atur panglipur marang kabeh sing kepareng rawuh ana ing lokasi lan uga ingkang kepareng mirsani lumantar streaming YouTube. Oh kaya ngono kuwi. Mula janjane yen digandhengake utawa disambungake karo tuntunan agama, sejatine ya gandeng, sejatine ya sambung. Mung ora secara langsung. Tujuane ana pira wong bersih desa kuwi? Yen sak ngertiku tujuane wong bersih desa kuwi ana 3, sepisan syukuran, angka 2 sedekawan, dene kang angka 3 dadi ajange silaturahim sing nyatane telu-telune mau diperintahake dening agama. Oh ngono. Lah, mula supaya tradisi iki ora tabrakan karo agama lan ora didoi karo para kiai alim ulama, aja nganti tradisi sing becik lan luhur kaya iki diseni karo kegiatan sing negatif lan bertentangan karo agama no. Kaya ngono. Hebat sangat luar biasa dasare ing laladan Kali Pancur Mbamban Kerep kene iki setiap tahun mesti nganakake bersih desa turanate ninggal wayangan nadyanto dalangi ya mesti solan salin dalangi mesti gonta-ganti ora apa-apa sing penting tetep ngurip-urip budaya iki sebagai bukti pendak tahun kok piyayi kene iki nanggap wayang terus dalam rangka bersih desa ini sebagai bukti bahwa piyayi Mbamban Kerep Kali Pancur adalah salah satu promotor lestarinya budaya Indonesia. Wah iya ngono ya Mak. Kaya ngono kuwi. Wajib diacungi jempol. Kaya ngono kuwi, Nduk. Luar biasa elok lan banget. Iya. Lan inti sarine meneh sakjroning bersih desa awake dhewe nyuwun marang Purbane Hyang Agung kejaba muga-muga resik desane resik kampunge uga resik penggalihe warga masyarakat sing lenggah ana ing kene lan wiwit ing ratri iki nganti tekan pungkasaning jaman. Ing laladan kene tansah manggih hayu lan rahayu durga mendak kala sirna yuwana basuki pinaringan rejeki ingkang melimpah ruah kebak barokah pinaringan wujude kesehatan lahir batin lan uga keselamatan donya tekan akhir Allahumma hasbuna Allah wa ni'mal wakil.
kejaba saka kuwi sagung para pepundhen panitia uga kepareng kirim nawala sing surasane ya kuwi ngersakake lelagon kangge jampining sayah. Oh iya, kanthi dawuh katur dumateng Ki Dalang Cahya Kuntadi. Kawula request utawi nyuwun tetembangan kagem panitia apitan bersih desa Kalipancur dengan moto utawi tujuan jaga kebersamaan sing dikersakake tembange siji Kembang Rawe, angka loro Caping Gunung Jenggleng, angka telu Sri Huning, banjur Podang Kuning. Wah iya. Saurunge ngaturi bintang tamu diwaca dhisik, Nduk. Mergo sok-sok iki malah kelindran ra kewaca. Ya. Ya ngaturake pamundhut wabil khusus teristimewa saking para pepundhen panitia sing nyatane ya sangat kompak, solid, cukat, cakut, trengginas, trampil. Tur piyayine Sembodo dalange rong nganti tekan kene rong dina kepungkur wis dilunasi kabeh sak bintang tamune. Ya. Matur nuwun ingkang tanpa upami. Sri Huning luwih dhisik merga iki karyane Bapak Haji Sukron Swanda. Ya. Banjur sing nembang ya mestine putra mantunipun Mbah Sukron Swanda. Ya. Ibu Sukesi Rahayu. Kowe tak kepruk lho karo bojone Diar lali kowe. Aku anggere di kerubung sinden ayu-ayune karo bojo gampang lali ya lho. Ibu Sukesi Rahayu. Monggo Bu Kesi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bu Kesi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh Ki Cahya Kuntadi. Niki jenengan pikantuk mandat saking para panitia ingkang dipun pandegani dening bendahara kita Bapak Suwardi supaya ngaturake Sri Huning. Nah niku. Inggih. Mangaturake komplit wiwit saka bawa sak langgame pisan ngoten. Mangga diaturake Asmarandana Sri Huning. Mangga. Putri Kang Sulestieng warani No. Sri Huning Mustika Tuban Nano. Labuh tresno prapteng layan. Sekedhap menika wonten ingkang kepareng paring wara-wara kagem ingkang kagungan kendaraan utawi mobil Avanza putih kanthi plat nomor K1226 apa IA apa iki? IA. Oh jojok nek anu Mbak Kiki. Lah kuwi Avanzamu Mbak. Kon mindah sapa ngono? Ayo, supaya geser. Nggih, mergo wonten ingkang badhe miyos. Ayo. Wah Mbak, sapa ngono Mbak? Aja sampean sapa ngono. Nggih, sinten ngoten. Larsa apa sapa ngono sing mindah. Ayo nggih. Iki caksi lover ado saka Pati. Mula plate kadeke. Ayo. Wis piye carane ngono golek Pak Rohadi? Ampun jenengan ngudan-udan ning kono malah dikeroyok wong pirang-pirang kok. Ayo ngono kuwi. Heeh. Ya Bu Kesi.
Nano Babila Wirat Maya Lalo lalo Rangira Sri Huning gugur mongko musti kaneng matur nuwun monggo sak langgamipun Bu Kesi ya Sri Huning mesti kotuban labu tresna luwen sagaya marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja anandur brakti Sri Huning datang grahita kang rasa kadange pribadi Wirat Maya putrane sirna lanjut serampat Mas ngormati Mbah Paloyo ya kan meneng nggih monggo Mbak olahraga riyen Mbak
Piyayi Jogja ning joget cara Tulungagung tetep luwes. Tepuk tangan untuk Mbah Waloyo elok tenan iki. Niki jagani jenengan lek kapan-kapan kula jak teng Jawa Timur iki wajib ngoten niku marahi nggih. Alah wong kula niku waton obah mau. Menyatane obah bisa gawe bungah lho, Mbah. Nggih matur nuwun. Bisa gawe bunga insyaallah dadi berkah tumrape Piyayi Kali Pancur. Amin matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kaulit sengan kasarasan tuwin karahayan mugi tansah winantu ing kula panjenengan sami katitik wonten ing kalodhangan menika panjenengan kula sami tansah keparampinan nggih wonten ing papan menika kanthi kebaing kabingan. Iki cethora lengku ngomong iki. Jenengane arepe ndagel apa arepe genduren kok ngoten niku? Kalih ngabulke. Matur nuwun kula nuwun Mbak Cange. Nggih. Wah jan arang-arang kepenuk kepethuk dadi nggih. Kyai sepuh niku napa lek ngendikan iki gampang klera-kleru ngoten to, Mbah? Mboten mung cok ngendika ngapa-ngapa ki cok kleru padha mawon. Contone kleru piye pamane? Lah kleru nganggo sandal kiwa ya dienggo tengen dienggo kiwa kira kleru ngoten lho. Lek pamane bar tanggapan kondur ngoten mung dalem sok kleru mboten? Wah, mboten kuwi tetep mboten. Anane ming kuwi kok. Kula mboten ming dhewe Mbak Cange. Nen? Kalih anak kula. Sinten? Ah niku loro niku anak kula kabeh. Oh, nggih. Oh, niki putrane jenengan. Nggih. Lah putra-putrine do ayu-ayu ngoten jenengan kok beda? Ya lengku ngijapi mbok wis meteng 3 sasi biasa. Nek ra nggih tetep anak kula. Oh, nggih. Lah nek meteng ra 9 sasi to. Nggih. Lah isih 6 sasi ora lumayan wis sampean yo aneh. Engkari teruske berarti ngoten niku. Nggih, dilahirke 3 sasi yo ndras tok. Bersih desa wonten laladan Kali Pancur menggawe jenengan pripun Mbah Waloyo? Alhamdulillah pinaringan Jawane mugi-mugi Jawane Jawa barokah. Amin. Ingkang kantu Piyayi kathah sesuk panene saya melimpah kenunggu ragat bocah sekolah nganti tekan kuliah nganti tekan omah-omah. Amin. Ngoten. Upami napa niku wonten Jawa niku memper amargi mriki sampun kondang kaloka wonten sendang yang naminipun napa Pak? Sendang Wali nggih. Oh nggih. Mboten napa-napa Jawa niku Jawa barokah kula matur ngaten menika. Timbangane nggen kula niku tenan arang-arang udan, mau sing golek banyu sing jenenge nggen kula ra Gunung Kidul. Nggih. Niku nek ngangsu niku 4 kilo. Golek banyu niku. Nggih, mikul angger 2 meter leren tak ombe, angger 2 meter leren tak ombe tekan omah entek. Nggih. Wah, niki nyuwun pamunten Piyayi sinden-sindene waranggana ya jos-jos mangkono bukasi. Wah matur sembah nuwun banget kula niku jane ngadepi ngeten iki ndredeg-ndredeg gemeter lho Mbak Cange kalih piyayi-piyayi ngeten iki. Piyayi pakar kabeh ke anak kula niku isane gur ngenten iki to. Piye? Lah niku nek cobi jenengan nek kula kledegne siji ngoten pripun? Anak saged nderek jenengan kula. Kene sing rada kandel. Kene maju kene. Teh kaya amplop rada kandel jenengan niku. Tegese sik rada gedhe. Anu tatin kene ngadeg kene rahayu kene. Nggih. Kene ngadeg kene. Niku ingkang sepuh ingkang pundi putra kekalih niku? Nek sing tuwa niku sing men 3 etan tunggale nggih jadah niku. Wah mboten enten nom tuwa niki ming laire keri karo dhisik. Oh, ngaten. Lah iya kuwi. Nggih. Nggih, mike. Oh. Oh iya. Cek. Pripun, Pak? Wah iya Kok ngene. dadi aku sing diundang dhisik maksudnya piye? Lho, engko nek tak undang keri kuwi ya ngresula dari anakku pilih kasih. Lah kok nek pilih kasih ya berarti loro-lorone diundang kabeh no. Niki anak kula niku anak angkat jane. Oh, putra Andanu. Nggih, ning ya karo anak angkat kula ya gemati. Ora senggo-senggone niku anak angkat. Pokoke turuwe tak openi, mboten kok tegese anggere kemule rada munggah no tak duke. Loh. Napa mboten kualek niku? Lho, Kudune lek medhun diunggahke. lho, rak ngeten iki rak rada munggah. Iki ketok tak duke. Angger rada kemudunen tak unggahke kok kene ketok gregeten kemule tak lempit ngoten. Ayo Mas ketok kabeh lho, Pak. Ane rak ya aman nggih. Niki ngisuk Kang Dalu Mbak Limbo Mbak Cange. Nggih, Mbak Tati. Kepanggih malih kalih jenengan. Alhamdulillah. Mboten kepanggih nggih, sami sehat nggih. Sehat, seger waras nggih. Seger waras nek. Jenengan nggih malah saya lari, saya kondang awake saya gedhi. Niki mboten gedhe
gedene biasane niku cilik niki nek ketemu jenengan gede dhewe ya. Iya Pak ya. Ya mbuh. Lho karo bapake ora kompak iki piye? Iya ta. Lah ngene to. Sampeyan iki mangkate sak omah kok ya bareng tekan kene ora kompak. Lah nek sing sijak niki terus kula ya ora tau sampean jak ming pisan kepethuk kok sampean. Niki Lagi. anak kula ya loro. Oh. Kene gek ngadeg kene. Sisan wae. Pisan. Kok ndak ora uman wektu malah ndarani kepiye. Mik mundi? Kuwi. Heeh. Wis mendah kaya apa mareme bapake duwe Wah. putra putri kaya ngono ayu-ayu Sik kabeh, Pak, aku kudu pinter-pinter salim sik kabeh. karo ini bedo iki. Aku mangkat karo bapak ning sik mbayari iki soalé ya. Oh iya, Iya bener. Bapakmu ku ya melu aku kok. Oh iya melu ta Pak? Melu. Bola tunggalane. Pati uripku ki nang kono. Melu kene ta Pak? Ning sik sembodo anake. Ngono, Pak. Lek anake kula job tanggal 10 ning Kali Pancur siap, tenang kabeh lek bapake kula Piye? nyuwun DP-ne 2.000. Ngono kok diomongke. Lah ya soalé bapak niku nggih nganu kok sakniki ajeng damel pendopo ya Pak. Wah, Alhamdulillah. tenan. Nggen kula niku hasil lemaring jenengan niku. Nggih. Niku tak nggo tambah omah gawe joglo, Nah. ya tak ukir cagake, mongko ukire iki anggere esuk ki malih. Malih pripun? Lah pangan rayap kan malih anggere esuk. Tak kira canggih po piye sebut Wong- pangan rayap. Kula niku nggih bangun omah gedhe. Nggih. Nggih pundi-pundi tak bangun terus saking dana turah niki nggon kamar mandi we tak pasangi CCTV. Wah, iya. Elok. Engko- Kon kamar mandi. Heeh. Ben piye? Lah engko nek wong nyolong sabun men ketok to. Masa nyolong kok sabun. Bang. Iki mesti moduse bapak kuwi dipasangi CCTV. CCTV nang kamar mandi kuwi engko nek sing mlebu wiyaga-wiyaga kuwi CCTV tak wateni cwek. Oh. Nek angger kowe karo iki mlebu tak gedhekke cwek. Tenang lah. Soale niki slemer Bu, cok nyolong sabun. Ora guyon. Di mana tempat sing jenenge napa niku sing jenenge kamar mandi lah hal yang sangat privasi. Lah nggih. Mboten pareng diparingi CCTV ngoten niku. Mulane nggih kula tetel. Nggih. Seneng ya Pak, iki sowan kene. Bapak Ibu, niki kula sowan kaping kalihipun. Nggih. Panjenengan sedanten nggih percaya kula niki ya anaknya bapakku ini ya. Mirip toh? Mirip sekali. Kowe aja ngono, kowe tak dudui ya, tak omongi ya. Piye Pak? Iki kowe ngerti sound system. Ngertos. Kowe diesel kowe buluk ora apik. Heeh. Ning suarane lho, salone piye? Salon kuwi isane banter mergane apa? Mergo Ono listrike. Ora. Ono powere. Sapa ora? Lah apa? Sebabe ana ese. Kok Maksudnya iso? Lah salon nek ora ana ese gur alon. Engko kok ngayal. Oh ya. Nggih sampe tangi. Biasane ana ngoten niku. Nggih leres. Ning nggih nuwun sewu panjenengan tetiga niku pancen sampun dipun antu-antu kalian para pepunden panitia mriki. Ah napa nggih? Nggih, saestu kepau diantu-antu kados pundi supados jenengan terus Mbak Tatin, Mbak Elisa saged nglipur para warga masyarakat wonten ing Laladan Kali Pancur mriki. Nah, Iki lho. pramila saking menika mujudaken bab kehormatan yang luar biasa kangge panjenengan tetiga lho. Nggih matur nuwun jane kon gawe seneng lho aku kuwi susah ora ilok-ilok kon gawe seneng. Ning ya ora apa-apa. Awake dhewe iki ngestokke dawuh. Mboten lek susahe mikir napa lho, Pak? Walah kula niku ada lemah ra payu-payu. Nek lah apa? Mongko nang kutha lho. Lho, nek nang kutha kudune payune larang lho, Pak. Angger wong niliki Bali, Mergane piye? Lah kudune nek nilai yuk Bali. Mongko ya apik lemah ning pinggir dalan dawane 2000 meter. Dawane 2000 meter. Ambane sing dadi masalah. Ambone piye? 5 cm dadi ora Lemah cara ngendi iso kaya ngono kuwi. amen turahan got. Nggih. Ngawur kaya ngono kok arep Aturan got lho. Ya ora payu. Mulane Kok ku- dalan tikus sih. Lah sapa rek ning dalan tikus nek ora tikus arep metu ngendi? Ya, maksudnya ibaratnya ngono lho, Pak. Iya ngono wae kok ndak tak nyanteri bapakne to. Pak ndonga, Pak, kangge Iya. masyarakat ing Kali Pancur. Nggih, leres. Nggih, menika mugi sedaya tansah pinaringan sehat, nggih. Mugi tansah rezekine lancar, nggih. Rezeki ingkang berkah barokah nggih, Pak Bu. Mugi Amin. tansah ayem tentrem guyub rukun sedayanipun. Amin. Nggih. Besok nggih wayangan meneh ya, Pak Amin. ya.
Nggih pokoke nderek ndedonga mugi-mugi warga ing mriki tansah guyub rukun, bandol ngrompol, jumbuh ingkang ginayuh, sembada ingkang den sedaya rayu kang kestu, basuki kang kesti, gagah kang cinangkah, kecandak ingkang pun uyak. Amin. Mbak Elisa pripun dongane? Padha bapak karo Mbak Yuku. Wis ngono wae malah apik. Biasane sing ngidumke aku dadi Elisa. Robet pisan-pisan kok diwali. Iki anu ngaturke panglipur ya, Pak. Oke. Siji pokok siji engko ndak utang oke. Oh iya. Iki mau wonten pamundutan saping gunung nggih Pak Yoyo. Wonten. Nggih. Lan ugi menika saking pepunden panitia ugi ngersakaken mumpung jenengan bertiga rawuh fragmen ketoprakan Suminten Edan. Lho niku. Pundi sing mang dhisike arepe caping gunung dhisik napa Suminten Edan dhisik? Saping gunung rumiyin. Anu mawon caping edan, caping gunung kin mawon. Kok campur yo an. Lho engko ndak perkara ketoprakan ki engko keri. Dari kok dhisik yo. Saiki sampe gunung. Lek ngoten berarti caping gunung ingkang bawani putra kekalih mangke Nggih. sing jengleng jenengan. Beser, anu beres. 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 Nggih. Wiwit saking Mbak Tatin Handayani coba. Ayo. Coba. Nggih. Saben bengi nyawang Ayo Mbak. Ayo mumbul. Kok malah keteprek, Pak. Mumbule kapan? Jane iki kepiye? Mas, ling ngendang mbok aja kaya motor masih busine. Kaya motor mati busine. Anggere aku ngene mung dudut-dudut ra urip-urip, dudut-dudut. Ayo Mas Agus. ya Agus apa? Lah sapa? Ngawur. Sinten Pak? Sinten? Kenalan. Agus ngono kok ngeyel. Mosok pengendang Mas bengi. Heru. Lah nggih, Heru Su Agus. Ayo Mas Heru. Ayo, kok kek mangan apa? Kek Lah muni. aku wis mangap lho gari jelenge kok. Balenono kok ndak cukup uang. Ayo. Sing kaya apa? Piye? Sampai gunung kuwi lho saben bengi. Lah aku wis saben bengi. Wah, mbok kene kok ndek daging. Ayo Mbak. Konang. Konang Mas, Oh konang. iya. Nyuwun tulung Mas sampun dolanan wong tuwa. Lah, bapak iki lagi mumbulan iki kok tibane iki mak jeleng ngono lho. Wah, aku wis tau mumbul malah kecantel. Lah yo Mas. Bapak malah ngene. Engko neneng sing nyawar tak nai 15. Wah. Molas. Apa, Pak? Ngapa? Aku ki baru operasi yo. Operasi apa? Kukul. Kukul kok nang kono iki kukul apa? Wah, kukul ki ora nganggo KTP, manggo ning ndi oleh wae. Tak siri kukuli ya Mbah ya. Lah ukume nek kukul iki nanggon pipi apa bathuk apa janggut ngono kok dadi nang isor barang ana kukule. Iki kukul cerdas milih nggon. Yen memandang Suarane anakku sing siji iki. mengkaro Mecetet meneh. kukule pindah nggon. Oh, ya tak nggo nyongkrok kukule pindah. Wah, Kukul kok pindah-pindah iki. Diomongi ora nganggo surat pindah ora apa. Kok gek-gek kukul kabeh, Pak. coba Tapi ini Pak. Nek ngomong kok ngawer, anu ngawur. Lah piye?
Lah kene, coba. Coba Pak. Sik piye iki mau? Piye, Mbah? Kembang wae. Ya omong kaya bapak iki lho. Piye? Kembang Ayo. Rasa nggo efek ngomong. Ya sama mau cepet. Terus Pak. Aku ki meng nyontoni malah. Lah ora iso Coba Mbak kaya ngono iso ora? Ayo Kaya kowe. Bapak ngene lho. piye? Kaya Baleni, Bapak. Pak. Kembang lewat. Ayo Tin, kowe anak wedok kudu iso. Ayo. Sik, aku ora iso leteng. Lambene ngisor ki lebokke slep. Lambe ngisor ndi maksude? Aja saru to. Lho, iki lambe iki ra ngisor dhuwur. Persepsine kene ndor, kene Iki isor ra ya, Pak. ngisor. Oh, kene leboke. Lah sing jeneng lambe ra iki, mosok iki. Ya kembang lewat. Lah ibu-ibu itu yang guyu ki lho. Iki kok ana Kok iso teknologine piye? kok Pak Yoyo pengen nyobi, Pak. Kowe tak cokot tiket mau malah ra iso-iso ya. Ayo, malah siso ya aku. Wah, malah dodolanan lambeku. Loh, nyatane nadyan ngoten niku dadi rezeki jenengan. Wah, aku Dadi napa niku sedekah jenengan nyenengne piyai mriki ya. Wah, aku ki muni kembang lebae ngono ki iso gawe teras iso banget. Iya, teras. Wing mergo kembang lebae. lambene kok iso berkibar ngono to. Kok berkibar pada Lah iso gendera. ngono lho. Anu sesuk nek upacara Piye, Pak? ngiliyo lambeku. Oh, iya. Nggo apa? Derek. Lah jare iso berkibar. Ya ayo. Ya Tin, ada Tin. Mengah. Boleh. Piye to, Pak? Ayo. Dipasno lah. Awas, jerawate, awas jerawate. Alah, alah. Alah, alah. Kok iso kompak ngono lagi ketemu iki karo yoga-yoga kok kompak jenengan? Aku ki jan gumen, anu gumun. Ono yoga cerdas-cerdas tenan. Iya. Mas Angkara, matane. Lah ya jenenge Mas Heru, Mas Kris, Mas Dedi, Mas Ya. Waduh, Alah koyo Kemeruh. Kemeruh. Mas Kris barang sing. lek Mas Herune bener Mas Kris Dedi ora eneng ki jenenge kuwi. Dedi Oh, ya Kris. Teguh Wiyono. Adirin, Parman, Wagiman, Giyo. Iya barang to. Iya no. Jeneng sepirang-pirang kok ora neng sing cocok. Lah sampean ngawur kok, Mbah? Aku ki ngawur tok bener kok. Mayo. Bagian iki, Pak. Bacot iki, Pak. Sapitan. Hei, Pacitan. Piye to, Pak? pacitan kok Pacitan, Pak. Landiane aku ora iso kok kon bawa. Wong ning ndi iki ning kon caping gunung bawane iki pacitan ora kok sapiteng. Ora wurung ya rono. Ora wurung ya rono. Gak yo. Oh lah yo, pacitan. Ya jane gandeng jane kuwi jane. Suwi-suwi ya tekan kono ya. Pacitan lah panganan cara mbiyen kae to. Nggih. Akhire yo entek-entekane lek wareken yo sapi teng kuwi Ya bener ya. nek kok sapi tega wis sapi. Pacitan. Oh.
kuwi to. Heeh. Aku gimbal bajing semaput. Monggo. Aku ndelok bajingmu, Pak. Wis tak tembak wingi wis ora. Ditembak. Oh, joget kok klothok-klothok iki. Kuwi yo telaten mentok kuping. Mbak Tati ini, Mbak. Nggih, kula oh ya. Pak, Apa? nek sinden mbokmu biyen muni panas iki wong sinden ki ora lipenan kok ngene iki. Lah ngapa? Sinden ki do nginang. Nang Zaman biyen gek susure gede banget ngono. Oh. Bawa ki ora dicopot muni panas ngono ya. Fakah. Angger rampung bawane gek idu. Ngono. Gilani. Mula mbiyen ki ora ning pemerkosaan. Lah mergane. Lah sapa sing arep memperkosa wong susuran ora nang wis. Agene wong nang nyedakno susu ngokok ngakangu ngokok. Mboten niku sindan sing sepuh-sepuh to. Sing nom riyen lak mboten to. Mboten nek sampeyan ngokok ngakangu. Aku wong ngokok. Mbokku ki ngongkon aku ling ngundang aku kok. Piye? Kalau ya ora kemul susur. Nah. Aku kok. Kok aku. Apa kuwi karepe? Kok nasul wegah mbok. Oh asem ki. Apa kuwi? Asem ki. Wah. Ngono ning. Ya, Mbak. Wah. Oh, niki kajenge parikan menyambut gawe. Ayo. Dicucukne le mangan ayam panggang mau. Ayo. Nggih. Karo gule. Ayo. Iki aku nang endi kok nutupi kamerane. Piye saking Mbak Sundari, Mbak Sundari. Oh, silakan, Mas. Iya, Sundari. Syukur yen ndongake piyayi kali pancur. Ayo. Mangan kencur. Mangan kencur. Kencur. Karo bayam. Wah, lelek-leleken. Mugi warga kali pancur tansah ayem tentrem. Amin. Selanjutnya Mbak Tri Hastuti. Ayo, kudu cerdas sinden saiki. Ayo. Kukur. Wah, nek kuwi nyemoni. Mula arep nyindeni adusa to, Tik. Ayo. Sampun no. Sampun. Kula senengane kukur trae. Iya. Terus karo ngemut driji. Aman Bu, mboten napa-napa aman. Mugi-mugi sedaya warga kali pancur. Tansah kathah rezeki. Allahumma amin. Kula percaya yen penonton piyayi mriki piyayi budaya, le ngamini ngangge nada, ngangge tembang nggih Bu nggih. Allahumma amin. Yo jiro lu. Allahumma amin. Oh, piye Mbak? Piyayi kene piye Mbak? Nggih, ngoten niku. Lemen apa piye lho Mbak? Sae. Bu Kesi, yo selanjutnya. Monggo Bu Kesi. Nggih. Mangan cucur. Mangan jujur. Cacahe 5. Mugi-mugi warga masyarakat kali pancur uripipun bagya mulya. Amin. Allahumma oh, ya ngono kok. Selanjutnya Mbak Dian. Ayo. Liyane do mikir. Nah. Kentek ancur kowe engko mesti. Aduh kono. Padha. Nek sing keri dhewe ki Kowe sing mesti arep metune sik pelatur. akeh. Mikir ki sik lodang. Pripun? Kok iso? Le ngarang ki rada longgar ngono gak ayo. Iya. Mancur Ancur. Dilapi, ayo. ana ing kono. Terus Mugi warga desa kali pancur sembodo kang jinangka. Allahumma Kowe yo nyepake ngono nek didhawuhi cek ngono. ayo. Monggo. Kita
tuku jamur Guri sing di duit guri kitok liyane ora iki. ning Surabaya. Duh. Masyarakat Kali Pancur sehat sedaya. Allahumma amin. Ngapunten Mbah, obate keri niki. Mboten napa-napa. Monggo ingkang panjenengan Nduk Cahayu. Gudi. Beda iki ya. Wedi. Liane ora-ora kok idi iki ya apa iki? Coba. Wedi jebul kukul. Ayo. Ngene Mbah Walu ya. Enak Pindah. kukul kok pindah-pindah. Ayo. Ayo Nduk. Wedi iki. Gudi terus ditekem. Dua. Apa kuwi? Ibu-ibu dong. Ibu langsung doa. Sik to, aja ngeres to iki mbok menawa luwih ngeres meneh. Dungane apik ngono kok malah luwih ngeres ora. Nggih. Yo. Sedaya penonton teng mriki mugi tansah ayem tentrem. Allahumma amin. Kowe arep niki ajendikan parian mboten? Mungkin wis nyiapke mendene. Kowe nyiapke, yo kowe nyiapke urung. Sapa aku to? Lah iya no. Ayo. Ya. Kok keri dhewe akiu. Iki. Ana sumur. Wis dienggo ra sida aku ndak aku jalan aku ya. Apa itu ya? Ya golek liyane mong ya kreatif kok ya. Akeh kok sing ora akeh. Ya. Cacahe 5. Oh. Mugi warga Kali Pancur tansah panjang yuswa. Amin. Allahumma amin. Ya kowe. Mbak Lisa, ayo. Apa ya? Ayo, gantian ur Ur. kowe ayo. Tuku es campur. Waduh wis dienggo meneh. Lah dadi aku bingung iki. Ya boleh aja Pak karepku ra mel-mel. Ayo. Tak go adus. Wah. Es campur gatus. Ora nek Es campuran Banyu kok nek iso. KTP. Tinggo bebas. Iya. Warga Kali Pancur, piyayinipun gerap piyak semana alus-alus. Amin. Allahumma amin. Ya aku kari Ayo Mbak, dhewe. sing apik dhewe Mbak. Ya saenenge wong gur kari dhewe kok. Penting metu, Pak. Kang syukur Apa? nyunggi asbes. Mugi-mugi warga Kali Pancur ya sing pegawe, ya sing petani, ya sing bakul, ya sing karyawan, ya sing buruh, ya sing apa wae kabeh sukses. Allahumma amin. Ayo. Akeh men to Mbah jenengan. Lah engko nek sithik warga, monggo. Lah iya betul. Panas udan panas lengaling capek gunung Jatim? Maksudnya piye iki terusan? Lah jenengane teng Juli. YouTube lak kondang julak-juline. Tanggap ngono lho, Pak. Ditekek tekekmu lho karo penonton wis ditekek. Wis tak chat kok. Napa? Melayu-melayu mergo nguyak walang. Melompat bethek kecemplung jugangan. Aku tau duwe bojo ayu bola-bali ilang. Bena bojo elek sing penting pinter golek utangan. Nano. Ayo. Ngono kuwi lek ming guyonane. Ora ngono. Mangan apem karo cadak ketimbang mendem ayo ngibadah. Langsung Mbak. Ayo Mbak. Nuwun sewu dumateng para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh wonten ing dalu menika. Monggo dulur sareng-sareng sami latedung mugi tansah
Kersanipun ibu ingkang taksih kersa rawuh monggo dalu-dalu ayo kabeh karo mesem guyu gotong royong supaya desane cepet aman nuwun sewu niki Pak Lurah lengarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemaripan Min nuwun sewu Bapak polisi ale nyambut gawe ora kenal awan bengi karo masyarakat yakin mesti mengayomi nguyak penjahat karo kabeh wong sing padha menika wonten lapak tentara badan harus sehat kuat manggul senjata rela pisah anak dulur dengan keluarga itu semua demi membela nusa dan bangsa ugi wonten rawuh lenggah Bapak Camat mesti wae nggateke masyarakat semua program yakin mesti itu cepat supaya masyarakat semua makin sehat saya abot dadi Pak Kiai esok awal sore mesti rajin mulang ngaji maca sikir dulur kuat lan nutuk sewengi mongko karo isih mikir kepiye nasibe santri saya abot meneh ngono sing dadi guru le nyambut gawe biyen Senin nganti dina Setu ngendikane becik ora kena saru-saru guru kena diguguk uga kena lagi tiru kae ibu jilbab kok warnane coklat sing ngagem jilbab aku yakin rajin salat piyayine menang ora seneng berkhianat tak dongake ayam tentrem mergo kebakane emat ana meneh ibu ngagem jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing ati kudu sabar sareh ora kena muring-muring ana meneh kae jilbab kok warnane putih kae busana muslim jarir lak perlambang suci nek aurat yakin dulur lak tertutup rapi penampilan anggun disawang katon alam ngenten niku rada komplit tapi rong pati komplit. kok iso Mbak Lah mau sing utama ini yang nanggap tuh selain ini RT ya Pak? RT, RW apa? RT berapa tadi? RW Bilang. Mbah Mo. RW. Mbah Mo tadi ada. RW urung loh Pak. Nah, Pak Lurah wes, Pak Kiai wes, tentara wes, RW. RW 3 RW 5 RW 4 iki Ngebat meneh ngono lah sing dadi RW kudu iso nentrem kerak wargane sebab RW iku pinangka contone mongko RW mung sethithik jare bayarane apik. Anggane ini sethithik RW RT itu ujung tombak pemerintahan yang selalu berhadapan dengan warga. Aneng wong negor kayu ra nembung RT, aneng wong DMN RT. DMN ini apa? Di mana RT? Oh, RW. Apa nang ya sing durung ngono kok sing durung. Mau ibu-ibu jilbab ana sing durung. Karang Taruna. Oh, Karang Taruna, Pak. Karang Taruna. Semangat kompak kok kene. Oh, lah nek sak geleme dhewe niki ya empuk ndrasku. Abot meneh sing dadi Karang Taruna itu terjadi pemudi lan pemuda. Benar. Setiap saat itu harus siaga. Ini desa harus dijaga. Karang Taruna. Sing ditanggap saiki iki sakmene iki ana
Piyaga, piyaga. Kaya wis piyaga mbenjuna Ya ora apa-apa kok. Yoga dalang sinden iki kudu ngerti. Abot meneh sing dadi wiyaga kudu dhisik anggone teka sopan santun kudune dijaga nyelingi sing digelar iki budaya Jawa. Wah iya. Sinden. Nun sewu lho Bu Kasi. Aku sing paling tak pedeni iki Mas. Lah ngopo? Nggih mboten napa-napa lho nek ngundika anu sarana to ngaling-aling Bu Kasi. Ngaling-alingi Bu Kasi. Ora wong bukesi nang kono lho. Oh ya ora apa-apa nggih. Abot meneh sing dadi sinden ora sah wedi arep budal ijen karo kanca ora perlu padha iren supaya ora nimbulke ati sentimen. Galang. Ajeng sing apik no sing elek. Sing apik. Sing apik ya ragat. Lah wis diragati panitia ngono sing protes ora. Abot meneh ngono sing dadi dalang kancane nggon pedang piambe lenggan nang nggon padang. Ning ngarepe mingkelir karo wayang iki terangane dadi dalang kondang. Dagelan. Dagelan. Abot meneh iki lak dagelane kudu penak runtut dirungokke nganti kesel iki dalan jagunge. Mongko iki wis entek bayaran. Oh, sampean ki cok bayar dhisik dadi aku mlaku ki kleang-kleang. Lah tertib wong panitiane tertib kula ya melu tertib. Nggih matur nuwun. Iki nek joli parikan kene sewengi ra entek-entek ndak malah selera. Ditutup. Nggih niki mau dibacutke. Nadyan. Ya. Nadyan wadon sarata Sara suling masuk langgam sapi dulu. Tak bisa ya.
Semangat ya, Mbak ya. Semangat. Nggih. Niki wonten nawala saking Bapak Sutriyasa. Nggih. Ngersakaken tembang pepiling prawalayar Gugur Gunung Selendang Biru ingkang nembang Mbak Tatin Mbak Elisa. Nggih. Wonten malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu bocangik Bu Limbuk. Sugeng ayahi jejiban mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambi kala ngantos dumugi tancep kayon. Saking kula Wastu Kencana nyuwun dandang gula kanthi sandi asma Kali Pancur Bersih Desa. Anggitan kula piyambak nggih. Mangke dawahipun ninggal katresnan. Nggih pelok berarti iki nggih. Tapi Mbak. Nggih. Sinten iki? Nggih, sinten kemawon niku patah nggih. Oh nggih. Niki sing ngripta panjenengane iki dalang. Lho sanes. Bisa nice. Niku lho nggih. Piye to Mas? Kemeruh jenengan iki. Mas nggawa kacamata barang kaya cek kleru lho. Ketok ora tepak. Ketok ora. Tulisane munggah medun. Loh, Ora jane kok ya ngapa dadak kacamata barang. Iki kacamata pembesar. Lah nek pembesar kedune malah cetha to. Lah iya iki gluk es dadi es batu nempel kursi. Lah dene kacamata pembesare nyawang apa-apa dadi gedhe no, Mbak? Lah nggih wong iki mbiyen dinggo aku turu karo bojoku pisanan nganggo iki bojoku kelakepan aku mlayu kaya diuntal boyo kaya ngono. Nggih. Dinggo bojoku ning pasar ya nggae rugi. Oke, rugi piye? Lah kacamata iki to. Teri siji iki dinyang 20.000 darani bandeng. Mergo gedhe. Jenengan ra tau ngage kaca tinggal niku teng kamar mandi mboten ate? Empun. Piye, Pun? Ora apa? Wah aku ngau kamar mandi ngau kacamata ndungkul aku bengok kok. Lah apa ora apa? Waduh lha kok iki ember karo ciduk padha gedene iki aku. Uduk mesti ya ya. Uduk ta. Mesti uduk ciduk. Iki ya nek wit kambil iki. Endi ta wong Iki. cagak? agak, Pak. Oh, cagak teratak. Sane lho. Iki tak nggo nonton Tatin iso mar. Aja nonton aku. Apa? Lah wirang ngangge lu pembesar wis gedhe kok ya. Ya brose iki kaya eblek. Kudu banget. Ah ya kaya gapura kotan. Nggih, mangke. Monggo menika kinarya paninya wancanen. Ya. Lah niki sinten Pak Dalang Ini ingkang sambil menyelam minum air, Mbak. Pripun? Eman-eman sinden Madangkara kalau nggak ditampilkan di Kali Pancur juga eman. Satu Nggih. atau dua bisa nyawiji, Pak. Boleh. Boleh. Mbak Winong Iya, kuwi kan bacute dikenal. lah ninggal katresnan. Oh iya, Nggih, biasanya ini nggih. Mbak Winong ninggal katresnannya. Bareng-bareng sini aja, bareng-bareng. Renang, ayo. Ayo, Nduk, ayo, Nduk. Bacute kuwi Ayo, Nduk. karo Mbah Waluya ben rada istirahat mergo bar iki arep dadi Den Mas Broto. Kene. Ayo, Nduk, tak tulungi. Ayo kene aku. Nah, kaya nenek karo sinden ayu lega gile arep nulungi lho. Kene. Ah, No wong kaya curigane pol. Lah meng nulungi pakai wong. niku sajanya. Heeh. Ya. Nggih. Meduna, Nduk, aja nang dhuwur. Oh iya. Dandang gula pelok 6. Wah, ra tenan to. Bacutke terus Enggak, ninggal OTW katresnan. lho, sabar. Nggih. Beda ayo, pupure we karo anakku beda. Piye Pripun? bedane? Lah iki lek pupuran ket mau isih utuh kowe iki pupuran lagi 5 menit angger nggo kedep do rontok. Ayo ben no. Beda yo. Lek Iya. pokoke FIFA Bragor. Nggih. Nano. Ayo, Nong. Wah, aku nek ndek anak suarane kok ngene iki tak pengen gawe lawuh. Lah ngapa? Nah, terus Ur tak kon liwet tok tak kon bawa ning andringku wis Lah piye yo wis kaya ana lawe apa? wis kaya lawuh gombal. Anu lawuh empal wis. malah gombal. Ya piye gone do imajinasine. I. Ya. K. A. A. Lah aku ora maca sing nggawa dheke kok ya. Arep ketularan Mbah Waluya iki. Nah gombal.
Halo. Swara ya kaya ngene iki wis tak omongi to aja mangan sing mambu-mambu lenga kowe iki tin. Lah piye? Mangan apa kone? Moncem ambu lenga contone apa? Ya ancor kompor. Wajan. Engko tak pangan dhewe malah. Wo. Malah asin lengono kueh monggo. Iki kok kaya keceh ta aku. Apa to, Mbak? Plus. Nggih niki panggonge basah. Asine ora telem dhek nguyuh ae ket mau pisan asine. Dadi nggih jegleng tandhi tatung jerene mak cerit ngono. Terus Kok guyune napa? Apa sing sampe Salah, Hah? salah. Kur Pak ngawur. Jenengan niku nek mboten semerpun. kali bar LI to. Kali kan bar LI to. Iya bener lho. Wolu sukune. Iki niki ijone iki KA yuk li. Nah. Bar li langsung Line melu ngajeng. Iya nggen line aja banter-banter to. Wis melu sing ngarep mau lho. Oh, Pendong ngono lho maksud. Oh, alah ya ya. Li. Pan. aja banter-banter malah wong telu lali. Ayo. Lah Elisa malah tambah jeng-jeng barang kok ya. Line pun melu ngajeng. Lah, kuwi lho. Mau wis yen ngajengan wau. Yen ten saiki sing bajune. Ayo, Pan Mbah. napa-apa. Bapak lo ya ngajengan ya. Kowe rasah melu nerangke malah kleru. Ya oke Bapak, siap Bapak. Oke. Wong Jawa tekon nembang gugur gunung kancane do anu ya beda dhewe kok. Piye? Kudune wong do kolobes kuntul baris nek Elisa gandeng duwang Jawa ya kolobes dara baris. Kok beda? Kok dadi ayo, wong. doro? Dhek golek selamat tak kuwi, Mbah. Iya. Pancen kudu bersatu. Kok beda ya, Mbak? Kali panci. Kali pancor lho iki salah lho, Kak. Mau bener kali. Cene dhewe paling, cene dhewe. Sendiri-sendiri. Oh, cene dhewe. Cure dhewe cure. Oh, cure dhewe. Ya. Oh. Pajan ki ngeri ana li ana cur jan. Mak gandeng licur tak kotak lho engko. Mboten, Pak. Ya pebire-bire koloso. Apa kuwi? Apa kuwi? Apa? Nyerempet-nyerempet bahaya. Bahasa. Iya. Uripe bejo mulya Neno. rasa kesangipun Neno. bersatu luhuring bangsa sehki nase tansah jinangkung yuang widi desa tentram raja
Matur nuwun, elok luar biasa. Bacutke ninggal katresnan, pamerno ning Mbahmu Waluya karo Piyayi mriki, Nduk Winong. Nggih. Ya, do pamerno, tak delok pameramu kene. Dipersani gawe kacamata tetepan. Lah nggih. Jare kon leren karo Nggih. mirsani. Bar niki prahmen jenengan nggih. Waduh. Monggo rong ramban sepisan dangdut pindut jaranan. Oke, Winong Nawangse. Yo.
Terima kasih. Luar biasa, luar biasa. Sak lajengipun pagelaran ketoprak Mataram. Dene ing ratri menika badhe anggelar lelampahan nggih suminten edan. Ewadene suminten katindakaken dening Mbak Tatin Titot. Jempluk Marsiah katindakaken dening Mbak Elisa Orcarus Alaso. Mbah Waloyo dados dingklik dadi Mas Brotonipun. Pramila saking menika monggo sesarengan hamirsani glaring ketoprak Mataram. Matur nuwun. Sumini, Suminten. Sampeyan pisanan wis kleru lho ngono. Kaya iso wae to kleru ketoprak anyaran kok ya sampean kuwi. Kleru Sumini ora adoh kok. Ten Mas. Duh, Suminten. Pripun to? Wong kok ayune sejagat dinggone jen nanging aku ora tresna kelawan sliramu wong. Sik lho wong aku urung sida omong apa-apa kok wis muni ra tresna lho. Lancang Subroto. Lancang. Aku wis ngerti ceritane wong ayu. Ya nek wis ngerti ceritane bubar wae wis rampung. Aja wong ayu, kene rada caket kene nanging aja banget-banget wong ayu ya. Panjenengan menika kula antuk-antuk saestu lho Den Mas. Kok caket mriki to Den Mas? Aja kaya ngono Suminten. Kok aja kaya ngono pripun to Den Mas? Wong tresna kuwi tukul saka ati. Sekedap to Den Mas. Panjenengan menika Lemu geret aja banter-banter ya wong wis ayu. alon-alon ngene wae. Nah ngono wong ayu. Den Mas. Kula menika tresna saestu lho kalian panjenengan menika mbok jenengan ampun menolak to. Ya ngene Suminten ya. Aku ora jeneng nolak katresnanmu babar pisan ora. Nanging kawruhana yen toh aku ku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Kula menika mengki pokoke nek kalian jenengan luwih apik tinimbang pacangane jenengan iku lho. Abot Den Mas. rasane atiku nek le ayu ki ya ayu. Nanging kepiye meneh aku wis duwe pacangan sing kudu dadi garwaku. Suminten, kowe sabar ya Suminten. Akeh priya liya sing bakal dadi sisiamu, ya. Ning kula menika tresnanipun namung kalian panjenengan lho. Ati kula menika isinipun namung panjenengan Den Mas. Aja ngeyel Suminten. Eman-eman ayumu. Kula menika tresna kalian panjenengan. Saestu anane namung tresna kalian tresna. Samblun pas kukule lho. Endi tak kule? Aja ndemok kene wong ayu. Lah pripun ta? Ora kepiye-kepiye. Den Mas, panjenengan menika ibarat panganan menika kula menika sampun cumawis ngenten lho. Panjenengan ajeng garing ngemplok. Ngene wong ayu. Ayo. Arep mene piye? Aja kaya ngono wong ayu. Kok ket mameng oja. Yen ayumu ki ayu. Terus Tenan yang keparang tak condro. Tenan irungmu wae miji timun. Kuwi biasane untu lho. Oh, irung kok miji timun lho. ya mripatmu blarak sempal. Mripatmu. Mripat menika mbelalak-mbelal. Oh iya wong ayu ya wong aku ki pancen urung tau sing jenenge apa ya? Apa? Ngrimok atine wanita dadi yen kurang sing gedhe pangapuramu ya wong ayu. Den Mas, nek Piye? jenenge wong wedok tresna kok ditampek iki mboten wedi dosa napa?
aku ora nampik. Nanging aku wis duwe pacangan Ya padha liya. karo kowe jenenge nampik. Ya aja banter-banter wong iki cedhak kok malah banter-banter. Lah salah ngopo lho ora gelem iki? Wong ya bodine wis kaya ngene. Ayo ya ayo. Cemplek. Cemplek. Ngadeg kok kene cempluk. Lagi pacangane. Kene-kene wong ayu. Oh, kentongane tik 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 tik. Ben kentong aku. Iki ketoprak cilikan. Lah diketok suwi-suwi gedhi. Coba sawangen. Iki pacang aku sing jenenge Cempluk Warsia. Kuwi to jenenge cempluk. Padha-padha anak warik, anak warok. Terus nek umpamane dibandingke mau ya gedhi aku lho. Umpamane panjenengan menika ajeng sare, umpama kalih kula rasa dadak nganggo kasor tak kandhani. Tak omongi ya, Nduk. Aku ora mandang gedhe cilik lemu kuru, gedhe cilik iki sing kanggo ya men sethithik. Ngene ya wong ayu. Maksude napa ta kowe iki? Lho, kowe nek njupuk wedang ya men tanganmu tok to. Mosok gelase tok rangkul. Iya to? Ane gedhe cilik kok sing nganggo mek sethithik. Lah ya kowe nek njupuk wedang rek men sethithik sing kanggo tanganmu Kuwi tok. mesti. Ya syukur nek drom. Ya. Mula kene kowe aja meneng wae wong ayu. Kowe iki ngomongno nek aku ki pacanganmu. Kuwi sapa to, Mas? Kuwi sapa? Ojo. Terangno karo aku, nggek tak genahke. Apa ora ngerti nek awak dhewe wis bakal dadi bojo? Iya. Mongko omahmu ngerti ya. Aku wis ndandani omahe Cempluk Warsiah wis tak pasangi munyuk ngombe. Punyuk ngombe iki apa? Munyuk ki kerang ngombe mie wis tak pasangi keramik wong ayu. Bener. Toprake keramik barang. Terus umpama jenengan dadi bojoku rak ya ora masalah to. Wong Ora. ya gede-gede aku, cantik-cantik aku. Ora. Kuwi lho meng kaya bintang kaya ngono lho. Se. Kamu sopo kok ngerti-ngerti kue jejaketan karo calon garwaku tulung tepangno sopo jenenganmu dunungmu nang endi? Iki cempluk kok ngendi aja Menika- tepang-tepang barang iki. Cempluk saking Cilacap. Ngapunten nggih. Kowe Iki- cemplok. Cempluk. Mosok kowe ora kenal karo aku? Sopo ih? Kowe ning nggon setak apa nggon sosial media ya ora ning ora tau ngerti aku. Biyen kurang ono HP. Lah yo. Aku ora tau ngerti sapa kowe sapa? Pengen ngerti. Aku calon bojone Den Mas Broto. Loh piye to? Aduh, kok piye to? Eh, Piye to Mas? Iki ya piye to jane aja dadi wong joroke. lanang? Iki kena ager-ager ngawur wae. Akhir-akhir sapa? Jarene arep Sik to, ralat sik. Instruksi sing jenenge Broto iki tegas, keras berwibawa. Lah nek ketanggur tenan puyo kon ora oleh ngomong. Aja kaya ngono yo. Piye? Ngene lho. Aku Ngapa? Mau kan wis iki cemplok. Iki calon plak bojoku. pluk cempluk. Cem. Anu iki mau iki wis dadi iki mau iki arep memper apa Memer apa? Ayo. Apa arep Memer memper? apa? Mau wis arep ngopo Apa sih? kowe? Mas arep Kuwi ngopo? klambiku ngerti klambiku suwek-suwek. Mergo dipeksa karo iki lho. Masa wis arep mbok. Ah ngono. Ngono kuwi Mas ge laguanmu ning Ning akhire dhek ora iso mergo sosise layu. Lah ya wis syukur nek ngono tak. ngene lho, ngene aja do rebutan aku. Ngene, aku ki wong lanang. Wah iki tegas wibawa iki. Aku tegas wibawa. Ngene, Piye? kowe wedok, Bener. iki ya wedok. Aku lanang. Ya. Dadi bedane, Bedane kowe wedok aku lanang. kenae piye kok jane arep memer-memer kuwi mau? Jane iki sing adat di bojomu ki aku apa kono? Wong lanang rasa mensela-mensele. Lek muni seneng karo aku kok ya seneng karo kowe barang. Kuwi. Lah ya manusiawi to. Awak dhewe wis nyebar undangan iki calon bojoku ya. Sapa jenengmu sing mau? ngomong, iki calon, ten apa? Apa? Sapa jenengmu mau? Wis ngene we. Ngene we. Kowe ayo tak Suwi, ulehke. suwi. Kowe bali. Aku Kowe bali. Kok ndak malah do pecokan. Endi bocah iki mau? Oh iki kene. Apa? Kok Kene. dadi ngono to? Iki apa arep ngomong? Yo, aku seneng karo kowe.
ning aku siji wae aku. Aku njaluk ladenono siji wi penjalukku ya. Napa Den Mas? Tulung jupukno kembang kae tak nggone nyunduki seliramu wong ayu kae lho. Kur kembang. Iya. Wong kembang Den Mas. Ora ana liyane ta Den Mas? Ababmu. Ya sorry aku mau bar mangan pete kok ya. Oh, jare mangan sate wedhus. Iya aku mangan sate wedhus. Oh, wedhuse mangan pete. Oh, Den Mas. jupukno. Ana kuwi ta? Gek jupukno kembang apa? Tak jupukke. Saestu jenengan mangentosi mriki kula njupuk kembang sejilit wae ya. Iya wong ayu. Iki nek ora tak tinggal lunga, cempluk aja lara atimu. Aku tetep dadi bojomu cempluk ben kae dadi wong mbuh ora ngerti aku. Den Mas. Den Mas. Kok malah dadi mlayu ra karo-karuan Den Mas. Edano. Ayo waktunya edan. Simba. Tolong anakku. Walah minten anakku. Anakku minten Nah, ana ganti apa dakwaan anakku? Kowe dadi mbokne. Bapak, iki lho Pak, anakku iki lho Pak. Ana apa ten kok kowe mlayu-mlayu ke jarang-jarang Yo. kaya ngono kuwi karo tumbete elohmu. Kenang apa, Nduk, kowe? Kenapa? Kok sik mbokne. Mbok yo koclok kuwi. Mbokne ra ceklo blas. Omong apa aku ra dong. Suminten, kowe aja ngawer, aja ngawur. Tolong ya aku mau bar ketemu Den Mas Broto terus kok ora ana iki nang endi to, Pak? Den Mas Broto ki sapa, ha? Piye to, Pak? Iki calon maune nak yo arep dadi bojone Suminten. Apa wis ketemu Wis karo ngene Den Mas wae. Broto? Aku mau iki wis ketemu ning kok ilang. Wah, ana suk. Pak omongno tenane piye nek jane iki Suminten ki ora bakal karo Broto ki terangno ngono lho, Pak. Ngene lho, Ya Den ora piye-piye. Suminten. Wingi iki jane ya wis arep dadi bojomu. Ning ana patih utusane Kanjeng Adipati iki sing nang nggone kewarokan kuwi mau isine Kewarokan. Hah? Nang kewarokan iki nang endi? Nang omah warok iki lho kewarokan. Kuwi critane tak kira ki arep ngenai pitukon jebulane awas gamelane ya tuk tuk tuk. Iki mau batalke. Tuk tuk tuk. Sing jenenge jodoh pancen kaya ngono ra mesti ketemu saiki ya, Ta. Mbak Mimi, Mbak. Ra ono iki wong tutup gelas. Mbak, aku terus piye mbok nek ngene iki carane aku Ora ki apa-apa. padahal aku ki wingi wis nyiapke mantenan ki arep nanggap wayang lho, Mbak. Jane arep nanggap sapa dalange sapa Arep rekane. nanggap kuwi lho, sapa jenenge Duh. sing dalang rapatya kondang kuwi lho. Jenenge Canyokun tadi po sapa kuwi lho. Saiki dalang kondang kok rapati kondang ki piye? Kok kondang, Mbak? Kondang. Kondang apane? Rada larang. Oh, ya mulane tak sah nanggap kuwi to. Wah, ya Ora. aku diwangi golek iden Mas Roto. Golek ana Bae ki Suminten, anakmu dikentir iki, Suminten, Suminten, mbokne. Piye? Kowe bubuk karo aku wae. Kok malah bobot Aja ngono iki anakmu nek diumbar iki anakmu wis meh kentir. Wis Tak didit. ndang tak dedet ngono. Pak. Wis to. Mbak, aku ki nak yo ning ngene iki, Pak. Wis Aku to, mau Nduk. aku iki wis nganu lho, Pak. Aku wis dandan cantik ngene iki to, Mbak. Elingo Nduk Cahayu. Pak. Waduh. Iki sesuk aku dandane kuwi lho, sing ngene diorek-orek kae lho, Pak. Iya. Tanggapke wayang, pitung dina pitung bengi, Pak. Iya. Mbak, Wis kowe iki gek gendeng wong. lek gendeng piye? Kamu iki lho. Karo si Wong gendeng kok dipeksa. Piye to, Mbak? Wis gek gendeng ngono kuwi cepet. Ngono kuwi, saya ceritane iki ngono kuwi. Piye lek joget diwarai? Ah. Gek turut kono. Alah,
sing edan mbokne. Kowe sida edan ora? Ora diwakelke kowe. Belum. Piye ta? Kowe ki edano, gek tak kancani. Ayo golek duit. Ya. Ngarep golek duit direwangi gendeng kuwi. Wes. Mbak, oh, Den Mas Broto. Iki Den Malah Den Mas Broto. Waduh. Alah. Den Mas Broto, kula padha. Panjenengan napa Den Mas Broto? Wis sak kecekele ora apa-apa. Gendeng ya, Pak. Panjenengan napa Den Mas Broto? Broto palsu. Broto palsu, asline sinten? Den Mas, Ah. jaluk duit. Asline Pak Trimo. Nek sedulur-sedulur mengko do nyawer iki tak toke kene suminten nggih. Setuju? Nah, Wes. lagune perahu layar Mas Dalang. Oh nggih. Oh, nggih. Perahu layar. Layar. Yuk. Yo, perahu layar. Ki nggo wadah duit. Do semingkir. Gek. Iki wis mandek. Nek wis entuk akeh ge nggo tuku obat gorene, gek men mari. Nah, pokoke nek urung entuk Mas Broto aku urung arep. Weh. Boleh. Sawangi Subroto ki ra ono kaya kowe iki moyeng-moyeng. Weruh nek nakon-nakon Den Mas. Ngembokne. Piye ta Iki nek ora ndang tak paring usada iki malah ngombro-mbro gawe wirange wong tuwa. Ben kayak iki mari piye carane? Iki Iki ora edan kok ditambani apa ta, Pak? tak tambanane ku nek wis mari tak undangke Den Mas Broto ya. Heeh. Wis wis menang wae tak ungkuli cethen mlengkung pucuk iki mesti bakal mari saknalika anakku Suminten Mario Suminten. Wah, monggo Den Mas Broto. Double. Wonten menapa, Bapak? Anak kula pun mari. Ketok ayu jenengan kudu tanggung jawab.
anu jawab. Broto. Menawi ngaten kula inggih nderek menapa iki dados kersanipun Bapa Warok. Kula ndobel mboten menapa-menapa kok. Anu abdine Broto melu lho, dijak omong lho, abdine. Abdine Broto. Nggih. Brondol, ndi ngono? Brondol barang. Brondol adine Broto iki. Yen to aku dhaup sakloro niku nayogyane apa ora sliramu? Ora to. Ya wis. Apa wis wangsulan? Lah dadak kaya sing entuk tiket kae dadak. Wes Pak. Suminten kelawan cempluk kepiye wae iki wis dadi jatahmu kudu dadi bojoku sakloron. Aja kuwatir. Nadyan kowe iki tak dobol tresnaku padha wong ayu. Aku Senen rene, Selasa rene, Rebo rene, Kemis rene, Jemuah rene, Setu rene, Minggu prai ya. Neng puskesmas nggih monggo. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Waluyo, matur nuwun nggih. Mbak Tatin, Mbak Lisa saged istirahat rumiyin. Nggih. Tetap ngaturaken selamat sukses untuk warga masyarakat ing Kali Pancur, Ban-ban Kerep ngalian Semarang. Amin. Semoga tetap mendapatkan barokah dari Allah Ta'ala. Ya. Amin. Ayo ngadep rono. Magito bareng, Nduk. Wah. Oh.